sejati. Pangro cakap kepong kinaryoro member apratopo kaku kentung salokolangi wasuryolan tengsu sirat banlan udan puncak akoso bumi pengkaprati oyoki ayo brojo ayo, Miss Farid, Miss Farid.
Oh,
Aduh lah, cengap-cengap. Kaki pentul ya, menceng ya, mangap ya, Dul. Nah, niki iki enten aku kerawan sinden gerong, sinden lanang iki kan gonku. Niki nggih sanget lah. Sinden dadakan niki sinden lanang niki Mas Kentung. Dul. Nah, siki kae iki. Gandeng iki karo napas, jajalane kae matur, Dul. Wes suwe-suwe tuli bisa wong kok diundang mengene ya anu diundang senajana kepriwen-kepriwen sicilik kapanane. Hah? Apa? Agi megap-megap. Oh, megap sih. Iya, agi megap-megap. Mulane sih kan dikil-kil sing alon. Kayungan ana sinden lanang kok matur apa ya makil. Nek sinden lanang ngumpet megap-megap nyap-nyap. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh kagem para tamu sedaya mawon. Nggih, kula niki pentul mijil. Pentul mijil saking Kedungringin Kecamatan Semporo Kabupaten Kebumen. Lah kula niki mijil sing manggen saniki wonten Ciputat. Kula nggih nyuwun napangaken iki nggih adine kula niki critane kula pentul Bawor lan Bagong. Jeneng kuwi Bapak Silok kon matur-matur di ajeng langsung apa pendulane apa ajeng nggih Bawor apa dadi petuke apa dadi dadi gareng dadi buta ya siki kowe nah siki sing dadi ndelang kowe siki matur wor kowe matur Kang Bawor Kang Bawor siki matur aku petruke bae ne kok ana Kang Gareng sing ketua kawes iki pinter banget dalang kok Kang Gareng. Nah niki Kang Bawor matur Kang Bawor jeneng Kang Bawor matur kok anggone Kang Bawor tekan ngene iki anu kon ngapa Kang Bawor jajar Kang Bawor matur ula iya ge kon mengene ge kon pada rawuh nggone deleme Bapak Supri kon pada Jejowedan kon pada ngibur warga desa Citayem dan sekitarnya Kang Bawor dalem isi nanggole sapa Kang Bawor nek ora salah iki nanggone tulil lanange aku ki kok Kang Bawor Kang Gareng nggone Mas Supri dulananku sinang pinggir gunung sekolah wetan. Derengnya ora kenal Kang. Wong sing ya ngapa? Ya nalikane ki ketomong anu disit nang wetan terus melayu mengundon terus sulit paran tangan nang kulon iki. Bola. Ya kebalik-balik teneng. Bang. Kacau matur yang dungga mengenai kekong ngapa pake dewek kekong ngapa jar maturi kareng aku mau gari melu karo Kang Petro karo Kang Bawor ke ya enggak dok matur ingin isin karo Kang Tukiban bilang gak baik kok pada lagun gayu Kang Bawor ayo laki aku manut baik lagunnya apa sing ora keras-keras tapi sing ngibur karo ke mayoritasnya ke warga kedengerimin kabe ke teka tumplek kabe yang kene reng ayo jaluk sing kerjaluk lagu request ijo-ijo apa ya maju be mengene aja sini sin ya reng ya wong kek keluarga kabe anak rama budi anak rama trunak ya kepada mengene yang kuyung karo kakangku lanang ya teka kan dirjo kayaknya sangen banget iya kan sirine lelakon ya sebelumnya ayo bareng-bareng bedonga karo Kang Putra Wayah Ananda sapa mau sing tes-tes sunat ya moga bae dadi anak sing soleh anak sing berbakti karo wong tua jalan bangsa terutama agamanya agama Islam ya Kang Bawor ya jarenge wektune kene wis mepet ya yo ki kuwarang kono monggo lah sing alon-alon sing klasikan bae sing parang ibu awak sing kan wetan truk Riven truk kok atuh kaya gue apa orang dinaik Samsu sih <tuh-tuh>.
melu gara jenang kang. Ya cep, nek emutan karo pantai lo gending apa kang Mas Jep? Ulah, wayahe ini pantai lo gending apa kireng? Jalan-jalan ke sini, ini kayongan lembu-lembu temen. Kayongan pantai lo gending, anak sing hijau apa sing abang? Monggo sing batik, maring sing abang apa sing hijau? Biru orang bapak biru. Aja isin-isin kerennya. Bawa gawa sinden kireng, bawa sinden kan sing senior sirkan itu. Jalan. Kene nene sinden, ki siji bene bisume sinden. Wala lagi kene asli kan keduling. Kan ke sinden keduling makin KWS. Ya reng. KWS komplit. Komplit pokoke. Jos. Ayo sing kai. Ayo cepet sinden. Padahal sinden wae. Sugeng rawuh kagem Bapak Haji Sadimin, sugeng rawuh Bapak. Matur sembah nomer kalipun. Kepyak-kyak nyuro ombake banyu segar. Aso sarawita sarawita aso lah ngomong si waya waya ini ku ya sarawita jalan ini kalah sarawita lah segini lah ayo kang sarawita semayam nak adem ayam adem ayam mas bagio silir silir nang pantai lok gendeng ayo ayo oh ayo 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 ngolak pantir jebak kul di
disit, engkau disit. Alhamdulillah. Kepedotan mana Kang? Kepedot. Kang. Adem ayem aman tenter. Kok disit? Iki gantian ayo bawor ayo Kang Petruk areng ayo mlebu kisiki mlebune maning manggon lakone kelakone singo barong niki iki lurah pentul iki ya arep metu iki ya lurah pentule nganggo gendrong kulon ayo kancane yakne gendrong kulon. Pentulane jan niki yang sing klasikan niki pentulan kula pentul mijil saking Ciputat. Nah niki wae. Dul, iki katone apa langsung bae kok arep ngarit apa arep ngetokna kebok ya ngono. Arep ngarit apa ngarit bisik ya kena ngono. PPKM suwe ora mangan, Kang. Oh iya, kayongan wis mulai ngrendeng apa ya seperti begitu. Kan dalan dul ditile iki seko tayang nang meja kae. Angin sok meja nang kosong apa nang gerimbang yang bilangnya suwe PPKM orang di sana orang di panik kebone. Nah coba
nggih, sugeng rawuh para tamu nggih. Nah, pentule dipilih iki wae, Dul. Langsung bae, ya. Nah, langsung pentule ning ngetokna barong. Iki barong kan nang barong. Barong hari ini monggo dicicik-cicik dipun siapakan niki ini ngajeng barong niki Pak KWS Pak Ketum kali Dimas Sinden Lanang monggo ajeng barong suara barong oh serapet telara jere ini mboten napa-napa oke okay. Iki kula tere Mas Fardi niki sing nyampur ajeng barang niki gantian nggih. Iki kula nyuwun pangapunten sarengan niki penggamelan niki sing digawe. Dadi niki krune kula piyambak dadi sing gamel nggih kurang. Wong anu sedados panitia niki penggamele. Nggih Pak. Wong rawuh nggih. Iki penggamele sedados panitia niki teng ngendane daerah nggih. Monggo Mas Fardi dipun bagi-bagi Mas. Tang mriki nggih kekurangan wong gamelan pengamel kulit sedados panitia sedanten nggih. Gini dibagi-bagi. Wong jane niki ajak ini pun piyambak lur gak piyambak. Iya. Nih pun monggo dipun siapakan barongnya campure nggih monggo disiapakan Mas Supri. Niki kirangan penggamel Mas. Nah. Gonge topone. Ayo pun dicicip-cicip mawon. Balikkan. Pak Rudi monggo. Tukang gong legendaris Pak Rudi. Oh,
Kon berum wan ketone panas banget menemang dan nasok. Kon berum dia ini di situ aku lo ketone. Ulah, wan panas sih alhamdulillah panas di paringnya panas. Dan sugeng rawuh poros doyo pandemen kuda apa. Nah, niki itu pun. Dan niki ngonten barongnya saking nopo nggih, bubi ngapak nggih. Napa saking bunti Kang Sahir? Nggih, saking Kang Sahir nggih. Pemben niku barang Kang Sahir melas mengano niku ya dadi ya jeneng nyungkuyung. Nah ning beto barang Kang Sahir, monggo pemben Kang Sahir barongane. Dan iki ketua bubri ngapak. Nah, pemben iri niku. Yen mungkin ngasorin monggo sarang-sarang dipun sengkuyung, sing penting aman tertib. Barong nyebutnya bareng piyambak matur nuwun nggih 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 barongnya minum dulu katanya dia nggih kadose haus niku nggih nah timpani bar dinomi timpani dul nah Kang Sari ya kayongan gak wasit tetap apa ya wis nah niku timpani rin sing aso mawon. Nah barongnya jadi telung ya alhamdulillah. Niki Kang Sahir nggih saking Gombong niki sami-sami saking Kebumen. Nah niki. Saking Kebumen tratah Banyumas nggih. Sami mawon. Iki dimenirin monggo tang YouTuber. Selamat datang juga yang baru nyampe Mas. Ya Budi juga nyampe. Jan guys tabri jauh-jauh yang kuyung si penting aman sing kuyung sarang-sarang wis wis ngarit apa dul dene cepet teman oh ya wis engko nggih mungkin aja ngadalaken tarian maling nggih klasik Wonosoboan harapane kuwi iki nasional tenang mawon nasional ayo dul diritna wis kayangan mbok grup ngandang yang ada monggo kebone Kang Sahir dipun siapaken mbok ngopen ndonit ya. Kutri Oh,
Alhamdulillah, alhamdulillah, nggih tertib, nggih sami-sami, nikah jeng lupakan ramane jeng lupakan kebunnya nggih mak, monggo. Angin apa mak? Ritsik mawon nggih. Monggo Kang Sahir, Pak Petro, Kang Pe, anu pendule, kira pendule sok enam. Angin malih, mang main malih makin jantan. Bajar matraman kang saben atine polar pameran iku mricit karo wis lepus setelan
sebunyong kaget aduh di kamar tanah apa fokus berakit aku senang apa Aku bisa kau kaget, aku di kamar tanpa.